Aduh, duitnya kayak telung ewu 500 kilo mas. Ya Allah. Menoto mas, kayak sirku artak golek nih Lombok kayak anu suket disik. Nih uang mas. Beliau saat ini. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah sampai di titik yang kedua. Lokasinya berada di ini ya, kayak Gunung Gamping ini ya. Pegunungan Gamping ini ya. Pokoknya kunjungan Cak Budi hari ini di Kabupaten Wonogiri ini berada di pegunungan sebenarnya, gunung ya Mas ya. Kalau yang kali ini mbahnya itu seperti apa? Sama ini janda enggak punya keluarga. Janda enggak punya keluarga. Enggak punya anak juga ya? Punya anak. Oke, oke, siap-siap. Oke, kita turunin ini dulu ya. Nah, bisa dilihat kan ini sekelilingnya masih hutan, benar-benar hutan ini. Ya, perkampungannya ada di hutan. Pohon jati, hutan jati. Alhamdulillah sudah sampai ya. Mbah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten tamu nggih? Oh, niki sinten putrane? Anu, tonggo. Tonggo. Oh, tonggo, Mbah. Nggih. Nggih, walah. Pas dolan nggih, Bu? Pas dolan. Dalamnya sing pundi jenengan? Kidul niku ana. Kidul niku. Nggih. Mati kidul niku. Mbah niki kula betakne napa niki nggih? Gedhe, rezeki gedhe nggih. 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 Ana ya, Mas? Nggih, pripun? Ya jenenge wong duwe pangan ya matur nuwun. Sami-sami. Ya ben cepet tak kudu. Kudune kok aku engke macule tan omah kuwi lho, Mas. Oh, macul? Nggih. Niku macul? Nggih kalih tekenan. Nggih kula mangke ningali nggih, letah macul nggih. Ningali nggih, Mbah. Iya. Mbah sinten ta asmane, Mbah? Sikem. Mbah Sikem. Yo wong daru ki lemah lho, anu suket saupil lho, Mas. Ngono. Oh, Mbah Sikem ten dalem kalih sinten? Ki Mbah. Garwane ten pundi? Garwane niku jaler-jaler empun tut buridoro. Napa niku, Mbah? Anu pokoke pun rapi ngoten mawon. Jenengan kagungan putra. Pinten putrane? Sekawan, katak. Mek sekawan. Nggih. Ki jaler danten pun rapi. Pun mentas. Pun. Berarti winginane kum-kum. Anu sing setunggal niku enten ngandhap niku. Nggih. Anu awake niku mboten sekeca. Oh, ngoten, gerah nggih. Pun pinten-pinten wulan. Nggih. Lah Mbah Kakung ten pundi? Pun tinggal. Tinggal. Nggih, pun pinten-pinten taun. Berarti rondo? Nggih. Oh, alah rondo. Masih. Dadi niki rondo tuwek. Rondo tuwek. Dewe kemplen. Dewe kemplen, ndak ana rewangi. Nggih, ge ajeng tut buri anak, anake niku nggih mboten patek sekeca. Mboten patek sekeca. Nggih, dadine ya kawit biyen ya dewe wae. Dewe wae. Mboten mas-mas niki daleme pundi? Oh nggih, tepangaken, Mbak.
nggih, tepangaken piatur bagus niki, sing koyo koyo Janaka mudun teko iki. Wis teko trek. Kula kaparing asma Budi. Sinten? Sinten? Budi. Nggih, saking Malang. Jenengan Pak Sikem nggih. Pak Sikem. Oh nggih. Jenengan yuswani pinten, Mbah? Nun. Umure pinten jenengan, Mbah? 90. 90. Usia beliau 90 tapi masih kuat mencangkul. Nanti kita lihat seperti apa sih Mbah Sikem kalau nyangkul. Soalnya jalannya juga bawa tongkat lho, Mbah. Nggih, Mbah. Melampai pakai tongkat nggih, Mbah. Nggih. Lah niku lah teken kula. Niku lho. Ini toh tekene bae. Nggih. Lho, ini. Anu, pados resep nggih mbeta teken pados. Nggih. Kulupang nggih mbeta teken. Wis napa mawon? Mboten gadah. Saestu? Yo, dompet pun kan ndi, Mas? Ndi, Mbah? Kabeh iki kotong delok. Nah, masak opo? Diwol tapepe kono, Mas. Oh, iki segane beras semono kuwi. Oh, alah. Gek diwule tak. Niki masak kapan iki? Esuk. Oh, lawuhe napa lawuhe? Ebo lo, Mas. Ebo? Mbok kok gledahi. Tebok arep nyambelek lombok e jebo. Sarene teng mriki, sarene. Nggih. Ini tidurnya di sini. Wis satingeng. Arep nyambel-nyambel bolo, Mas, ora ndek kok. Arep tuku yo ora ndek duit. Arep dudohne. Ya, duitku kan duit 3000 ning kono pasir ku. Wah, coba ningali, Mbah. Mbahnya kok bilang punya uang 3000 rupiah. Nggih, ningali, Mas. Sik to, Mas. Nggih. Iki nyat bukang dhewe, iki dhewe. Wis ningali ya tepene. So, Mas. Nah, ini ada alamatnya. Mungkin kalian pengin berkunjung ke sini, ke tempat yang Mbah Sikem, bolehlah datang ke sini ya. Alamat beliau di Desa Belik Dawung, bener, Mbah? Nggih. Belik Dawung RT 1 RW 8, Kelurahan Desa Poh Belem, nggih. Nggih. Kelurahan Desa Poh Belem, Kecamatan Poh Belem. Nggih. Wonogiri. Nggih. Cekap, nggih. Kalian mau datang ke sini, silahkan. Alamatnya sudah lengkap ya. Tempat tinggal beliau ini di bawah gunung, Gunung Gamping. Niki duitnya teng mriki, coba dipikir apa? Wong centeng man mboten gadah. Duitnya ke 3500 kilo, Mas. Ya Allah. Menoto, Mas. King kasirku arep tak golekne lombok kek. Anu suket dhisik. Nih, uang beliau saat ini. Loh. Ge iki ngenoto, Mas. Kotong plong lho darane. Gerak liyane iki ebo. Oh, kosong, kosong. Kosong, kosong. Kosong tenan. Hanya ini uang yang dimiliki oleh beliau. Sebanyak 3.500 rupiah. Oleh. Mau dibelikan cabe. Oleh ngendi, Mas? Lah, biyen bareng dengkule urung lara, luru-luru krica tak irakne duit, ya resek-resek bareng iki dengkulku wis kaya ngene, nyandhi-ndhi nggawa teken ora kelar gendong. Nggih, ora golek resek, ya ora golek krica. Segini lho. Ge wong tuwa kok duit 300.000. Nggih.
Punya uang 3.500 rupiah saja. Ini pun untuk beli bumbu. Tuh kok ini lombok. Lombok. Bumbun-bumbun apa poin tuh mas? Tuku bumbun 3.000 ngono ke oleh berambang. Telu karo bawange sesigan nek nyang warung kek wis ora iso nyang pasar. Nggih, Mbah. Ngono lho, Mas. Ora ngapusi kowe, nek ngapusi gleda ana. Gone lah kutu. Niki kan artone 3.500. Nggih, 3.500. 3.500. Niki kula betone yang sal. Lho ora oleh kek gine kowe bakale diirone pirang-pirang atus. Asal mboten kula pek niki. Tambah tumpas bensin. Asal syukur anu, asal tumbasne bensin. Lagi besar nggih tuku lombok lho. Lah engko nek apa aku yo ngaplo no. Iki lho. Dijoli pira Mas iki? Iki lho, oke. Pira? Pinten iki? 1000. 1000. Nggih. Sat iki 100 kok ora Mas? 300 300 400 500 nggih matur nuwun nggih Mas ambung sik nggih, niki tambel blonjo, nggih, niki sri masak, nggih. Kula tanjun pamit. Nggih, mboten tilem mriki mawon. Yo gak asale tilem pundi, Mas. Nggih, kula ditangkep RT. Nggih, niki mboten enten. Nggih, lha pundi asale tilem. Kloso man mboten gadah areke. Nggih, sanes dinten kula tak ngrikmele, insyaallah. Pendongane kemawon. Nggih, ya moga-moga diparingi akas waras ya Mas. Golek sandang pangan bisa gasar selamat ya Mas. Nggih, asar kula ndongakne nggih namung ngoten niku. Lah pripun? Nggih. Nggih. Sampun nggih. Sampun. Kula tak jupami. Nggih. Mas Ikem? Nggih. Sinten nami kula wau? Lali ade Mas. Sapa Mas nggih? Bu. Bu. Di yo iya Budi, syukur eling Budi lar kono ya eling. Budi sini ki bagus, ora bagus. Bagus, ganteng. Ganteng. Ganteng tenan, guys. Pun gih, kalau tanding pamit. Jenengan sing sehat. Gih. Bung nek. Matur nuwun ya Mas. Gih, sami-sami. Assalamualaikum, Mbak Sikem. Assalamualaikum. Dadah. Seneng banget kan kita bisa ngobrol ketawa ketiwi. Ini lo jane. Nopo tuh sayang. Ini. Jane ke gak turu kene ngendi disuruh tidur sini sama mbaknya. Kloso e ora duwe Mas. Mengkole. Iya, mantuk. Gak ngono nyang Mas Budi batur nek gur dirangku nek. Nggih ta. Bojone kok nek teduri ngono. Nggih mboten apa-apa. Dalam muring lho. Diketok mbok kangen ambungne. Pun. Seneng kan bisa ketemu dengan orang-orang tua. Salah satunya seperti beliau ini. Ya udah teman-teman, saya pamit. Keringete wangi ya, nanti di surga bagaikan minyak kasturi, keringat-keringat beliau ini ya.
di satu sisi mungkin sebagian orang atau sebagian besar orang jijik ya, jijik melihat orang-orang tua yang kotor, yang ngebau, tapi tidak dengan kami. Insya Allah kami akan selalu mencari-mencari dan menemukan mereka, dan kita akan sedikit berbagi kebahagiaan dengan mereka, para orang tua ya, kaum papa, orang tua yang gak punya keluarga, gak ada anak, gak ada suami. Disitulah Cak Budi hadir bersama teman-teman buat membahagiakan mereka. Ya, dukung terus dan jangan pernah bosan untuk selalu mensupport perjuangan kami melalui channel Cak Budi Official ini. Doakan terus ya, bersama mbahku yang tersayang ini, Mbah Sikem dari Kabupaten Wonogiri. Cak Budi menyapa kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.